Coba Wonogiri. Oh, cerdas ngene. Ditungi kepelan. Berdiri enggak apa-apa, Mbah Kong? Mboten ngadeg kok, Gus. Berdiri mawon, kersane ketawis. Pun mboten ngadeg. Weh. Pun mboten ngadeg. Wis ora kikuk. Ingkang jawab salam kula. Ingkang jawab salam kula dongaaken dados tamu dipun Allah, tamu dipun Rasulullah. Amin. Sujud wonten Baitullah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Suratno saking Jatisrana Wonogiri. Wonogiri siap. Kang sinten niki Pak Pak Surono nggih? Pak Suratno. Pak Suratno. Betara Buron papat. Buron? Buron. Wah Buron do. Nanging kula niku sak rombongan Buron niku balas dendam. Pripun ceritane, Pak? Sing sepisan dugi mriki niku pas sing ngawas Gus Kausar. Mulutan. Nggih. Bagian Sorsengon. Anu pundi kandang sapi. Saestu niku nyapuni ledong dilunggelari kloso terus dilungguhi sapi nenguyo. Cobi buruan sing Wonogiri ngacung. Ayo. Buruan Wonogiri, buruan Wonogiri. Di belakang, iya di belakang itu. Niko kalih bis sedia mulia bersolawat dua bis untuk ngandapke niku kan mriko sing bagian wingking. Dados enten gen sorwet. Nggih. Sorwit ori enten kandange sapi ngeten. Itu tetangganya Mas Harib. Nggih. Nah, terus sing angka kalih dendam kula enten ngene sok imah. Kula gejegur kalian ngarepe nika. Wah, dadi mari ning kene ning kandang sapi. Nggih, mriku nututi ning sok imah. Nggih. Terus gejegur kalen. Karang pandan kodanan. Niki nggih batur kula kodanan kalih buron-buron enten mriku. Kodanan enten karang pandan. Terus sing enten Ponorogo enan alun-alun niku kula enten sing gawang lor jeneng enten kidul. Siang nggih. Nggih siang nika. Terus bagian enten ngene Pak Eko Manjung kula enten wing-wing. Terus niki wau kok saged teng mriki? Nggih dendam kula niki wau mampir ngene buron. Buron meleh Mbak Erni. Nggih. Saking macan mapan cantik. Cepat makan. Heeh, nggih. Nggih. Nginep teng mriku. Nggih, kula wau. Terus mlebete mriki jam pinten? Jam kawanan bar asar ngapa. Oh, jenengan yuswa pinten lho? 6:07. Mosok pun mboten ngadeg. Mboten, Gus. Tapi kok seweneng sampai diuber acarane ST teng pundi-pundi diuber napa, Mbah Kong sing diremeni? Nggih. Pripun nggih? Nggih. Padhos ilmu wong kula niku asline nggih mantan maling. Weh. Mantan nggawa bojone wong. Wah. Ampun DJ. Oke. Mantan tukang apusi. Mantan main. Tapi tidak cinta orang tua. Pun gawean kula njenengan betek napa? Mantan sopir. Tahun 90 nggih kula Sanutra Blitar Solo Jakarta Pekanbaru tahun 90. Sani kula pun pensiun. Dados enten griyane kantun kalih mara sepah estri. Terus semah kula pun teng Sukabumi 10 tahun. DRS Duda rada suwe. Lah kula niku pecinta nika. Puri Setiani kok. Hiburan kula nggih Puri Setiani kok, nggih. Mas Pur niku. Anu ojek pengkolan niku. Lah niku kula nyuwun kableber ana berkahipun mboten Gus Idam nanging wali Allah. Panjenenganmu wali Allah. Poh. Nyatanipun buron-buron menika taksih menapa menika? Ngoyo-ngoyo nika ngoyo. Enten sing mboten katus tunggal niku getunipun mboten karu-karuan. Masya Allah. Salam kula mengki.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya namung ya mong niku kula anu kula njenengan salam kula sampaikan. Nggih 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 nggih. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Istimewa. Jenengan napa pengin pesen kalih sing cah nom-nom kan jenengan pun pengalaman lah sepuh. Napa kalimat kaya Maspur wau lho napa Maspur niku janipun nggih cerdas. Nggih. Ning sajake ku enten keretakan, nek lodong napa anune enten keretakan. Ketingale ku enten tanda-tanda ada yang retak. Wah. Iya prediksi lho iki. Mama Loren lho iki ya. Nggih. Nggih, pecinta-pecinta napa niku nggih, sinetrone sinetron sing guyon mawon. Nggih. Dados para bapak-bapak ibu-ibu menika nggih monggo kita bersyukur nempil kabel berono barokahipun wali Allah. Ingkang sampun temurun wonten Karanggayam nggih panjenengan menika. Poh. Kula niku menggebu-gebu lho ngantek nunggang ngoduk kolomben sok imah mriki. Kula nenten mriku. Dodo kula niku kecepet nenten nggen gapura niku meh ajeg mati. Nggih. Nunggang ngoduk supra bapak. Kula. Sing nyepit niki sapa? Nggih, ora ditulungi to. Tiang kathah pas. Lah nggih, ya Allah. Sok imah enten kali Pak Kirun. Kula enten mriku ajeng mlebet niku kejepit pun. Dorong-dorongan. Meh mati. Mula kula dendam, ya. Dendam saged abenajeng kalian panjenengan papan sabda pangandikan menika. Inje. Matur suwun sanget. Ki idola kula niku mboten mulih background jenengan niku topi abang. Kentos niku dolop. Nggih dolop. Wo niku dolop. Nggih, lha niku sing dikip paten, sing dikip paten nika Mas Margono ngantos kula foto. Wah, yo ngepen awakmu nok nggih. Nggih, kula ngepen. Lari kalih niku jan kamplengi mengge. Dek, nika Jeffrey Wawaruntu bojone. Bojone. Nggih, niku Jeffrey Wawaruntu. Jeffrey lara untu. Wawaruntu, nggih. Oh. Ruth Sahanaya, bojone Ruth Sahanaya lan niki sing Baby Selvia. Heeh. Bojone Baby Selvia warna anu sing Surabaya nika. Heeh. Niki artis daya nika. Nek gantengnya mboten kalah Margono, nek ini bagus. Wah! Wah! Saya itu Gus. Ganteng. Nyilio ganti ke pelayan kentung. No. Bagus. Bagus, ganteng. Duh, tiang ganteng kali. Bagus, larang sing ganteng. Gih. Wong ayu kali, wong manis, larang sing manis. Gih. Wong ayu dibesak jam, bubrah. Nek wong manis. Wong manis, tambah wantek. Wah, gila. Cobi jenengan mirengke sedoyo nggih. Iya. Ampun kalah kalih wong ayu, wong manis tetep di depan wong manis. Nggih namung ngaten, Gus. Nggih. Nyuwun kabeh menawa nyanyi mboten sir, nyanyi napa-napa, mboten enten. Tembang-tembang. Mboten saged. Oh, mboten saged. Napa pujian? Mboten saged lho niku. Kula niku nggih mung tut wuri kanca-kanca menawi jamaah apa niku yasinan. Kalian sholawatan namung tut wuri. Dados kuwi mung disepuh. Napa maca Yasin mawon? Tapi yo iki weh ST tibakno yo renono yo sing sewopoh ya enek. Nggih, Gus, nggih. Ya Allah, sing semen renono. Teng anak kula. Teng pundi, Pak? Golek kebaikan teng kene Gus Sidam. Niku nggih disangoni nek dinggi kebaikan pengajian teng pundi men disangoni. Nggih. Nggih mung niku tok. Ya Allah. Kanu remenan kuwi ngantun nek enten Kyai Hajian Warzae teng Ponogiri kula nggih sok hadir. Hadir nggih ningali terus nggih. Nek njenengan enten pundi kula nek saged nggih kula ngluruk. Oh nggih istimewa. Yen magetan sing bar kemon raga nen kula nggih barongan ori-orine nggih terus kula ndekem enten barongan ori. Yen king pon raga babas teng magetan. Masyaallah. Ajeng magrib nika kula nggih nututi. Nyambut damel napa, Mbah? Kula niku nggih mung pengangguran. Oh enak men ya. Nggih, pengangguran. Nggih, niki enten hadiah niki keng Pak Ali Paping. Nggih, matur sembah nuwun. Kalih sarung. Nggih. Jenengan dikek iki smok day dua setruk niki ya. Kin geber-geber. Nah, insyaallah mengke bulan depan kula tak nggih. Sewan mriki melih. Niki enten keng AG Pro. Niki damel jenengan. Nggih, matur sembah nuwun. Lah menika naminipun kebleberan nggih.
Berkahipun Gus Idam. Nggih, niki enten artone lho 1 nggih, juta niku. Nggih. Matur suwun nuwun. Nggih, sami-sami. Mangke Gusti Allah ingkang bales. Nggih, amin. Mboten ana kata-kata jangan berbuat mati-matian itu tidak dibawa mati kata-kata Mbak Mei. Oh, jangan memperjuangkan mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati. Tidak dibawa mati. Ini perjuangan Mbak Mei kan ngoten. Ya salam Mbak Mei niku. Mbak Mei. Mei sing nika haik nika. Heeh. Nggih. Nggih, pun ngoten nggih? Nggih, nggih. Nggih. Nggih, salam saking niku wau Bunda Macan. Nggih, Mama cantik. Waalaikumsalam. Nggih. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun. Bon.